sangat terus mekat tempat koma ngerangket menikokat lara-lara itu kaya kurang trapsi loang kuning bendarane lumebono ing taman madu gondo mau keporo arso dirangket kaya arah lho kokan bisa kenapa kok emosi cok leru wis lah kok terus koyo aja aku bolomu mau bolomu coba kae ditakoni sik lara-larae sing apik aja bleling to bae lho sing apik sing sopan iki elek-elek yo bendaramu yo bendaramu lho kok dibateni lho wis dibateni lho dibateni lho awak cilik are mateni Jangan kasih pun kau kados pundi to. Ini lo kakang Semar lara-larae. Aku mlebu ana ing taman Madukara. Raden Janaka wis disambaya. Dewi Para Sembadra. Ya bojone mbayang ya wong wis dak. Nanging ngene. Lho, sakjane lebok gane. Beda kawan padatan. Oh, beda lho. Oh. Sajak nyuk Briani ngono lho Kakang Semar. Banjur klayune mapan ana nang Gusti Cipta. Wau klayune wonten mriku Raden. Ayo, ayo iki. Bener.
kan roto. Roto. Loro ijo loro. Enggak, kene kok. Pas. Pas iki. Loro. Ya napa kakang sepet. Loh. Niki kok apa? Kok wonten ing ngembari paduka menika dos guru. Ora ngomongake permadi nanging kowe kabeh kudu cumbu ya padha kembar. Loh. Kok gitu ya? Padha to. Eh kula. Kok iso? Kok iso padha? Kang, kowe iki melu sapa? Dewe, Kang. Stop. Semar gadungan. Kowe iki ngopo ning kene? Semar gadungan. Lha iki apa? Ora iki sok mabur kok arep melarikan diri. Iya, sebenarnya. Iki sapa? Wanen. Ayo, Kang. Atase kowe, Kang. Bro. Padak men truk iki kowe. Jenengmu sapa? Aku Petruk. Aku Patrick. Kakak Adri. Iki bare jam piro? Ono apa? Ayo. Wis sapa? Kowe kene. Sikap parah. Malah teporo jeneng sakrongan tuwa sapa kang dadi sisile ira. Aja ngaku gawat anane panen pandho. Tegak. Ngomong. Ngomong ah. Ora ono liyo. Ayo, ayo.
Thank you.